gawe sarapan sego goreng, lanjut nyelapke gabah galeh bolo. Oke bolo, dadi iso iki aku ape gawe sarapan sego goreng ngene bolo. Dadi aku dikon mae, dikon nyelapke gabah ngene bolo. Dari gini ki aku diwangi aroma mae sing mitile lombo, dadi ki wis dipikili sithik, aku tinggal ngulek-ngulek niki bolo. Nah iki wis singkat cerita serampung ngulek-nguleke aku nyiapke wajan nggoreng bumbune ngene bolo. Iki uga masake ning pawon soale singkat cerita bolo, dadi iki ame nyelapke gabah ngene, dadi disebetke nggo kompor ngene bolo. Lah iki minyak wis tak panasi, tinggal nunggu umope bumbu-bumbune tak rebuk ngene bolo. Lah iki malah kegosongan ngene iki bolo, dadine kaya ngene iki wis gak apa-apa tak lanjutke. Nah iki singkat cerita segone tak plongke bolo, kimbang mbah kenapa malah kamerane geser ngene bolo. Nah iki tinggal molak-malik, tinggal nunggu kok nek wis panas ngene bolo. Dadi nek wis panas kok tintas wis mateng ngene, tinggal ngeki kecap sithik ngene bolo engko. Nah iki karo nunggu ben panas ben mateng wis tak kei kecap iki aku maem iki nggo godhong gedang ngene bolo. Dadi iki luwih seger nak nggo godhong gedang ngene bro, kaya aroma niki luwih beda ngene bro. Nah dadi iki singkat cerita wis mateng iki langsung ae tak siapke ning godhong gedang ngene bro, tak ler ben adem sik. Lah engko nak wis adem ngono kan yo gak panasan ngene bro, dadi iki tak ler nganti tipis kae ben panas iki cuwepet ilange ngene bro. Dadi nek adem ki maeme yo luwih cepet ngene bolo. Nah iki karo nunggu dadi kau iso karo nyiapke sendok ngene bolo. Dadi iki singkat cerita wis adem ketone dadi iki aku ame sarapan sik bolo. Dadi sarapan silahkan sampean sedaya yang belum sarapan silahkan sarapan bolo, dan jangan lupa berdoa ngene bolo. Nah ning kene iki mau kurang pedes, dadi iki lombok iki tak nggo lalapan, tak nggo nyeplos ngene bolo. Dadi iki ya enek turan krupuk-krupuk ngono ya wis karo mangan krupuk-krupuk ngene bolo. Dadi iki yo lalapane krupuk karo lombok teles ngene bolo. Dadi iki yo wis mak pleng-pleng mau wis rada ameh rampung kae, aku malah sereten bolo akhire ngombe ya wis. Singkat cerita iki wis rampung ya, lah ke sarapan aku ame siap-siap nggo nyelapke jeneng gabah mau bolo sing ngangkone mak dikon nyelapke gabah ning galeh ngene bolo. Dadi saurunge iki aku ame iki tiba-tiba iki tak repeke sik bolo. Jadi tak toto sik iki tak samping-sampingke ngene ben gak dacah ngene bolo. Dadi iki tak keluti dingah ben apa-apane iki jiklok saka lagaran ngene bolo. Lah iki wis tak tutup-tutupi kabeh, aku ape persiapan nyelapke gabah ngene bolo. Lah iki Pak iki wis persiapan ngene iki, dadi iki nang angkat dhewe gak ada si bolo, dadi kudu wong loro. Wong loro ki luwih enteng ngene bolo. Dadi iki wis tak siapke ning montor iki. Dadi yo ngene iki bolo, aku nak numpake nak nggawa gabah iki kudu ditali. Soalnya nek gak ditali wedi ku nak gonceng ngene bolo, nak miring-miring jiglok ning dalan malah bahaya boyo. Nah iki singkat cerita aku kebelet ngoyah mampir ning masjid, dadi iki karo ngecek mau koyo ngguling ngene bolo. Dadi kita cek ben sekirane kok aman ngene lagi lanjut perjalanan. Nah saka penyelepan saka omahku ki sekitar 1 menit 2 menitan bolo, gak terlalu adoh-adoh nemen yo. Nah iki singkat cerita wis tekan gane bolo. Dadi iki wis tekan gan penyelepan iki. Nah gan penyelepan ning gunaku ngene iki bolo. Dadi iki antri bolo, kita kon kene mau sane antri wolunan soalnya aku mau bersubuh jan iki tetep ana wong sing cuwepet neh bolo. Dadi ning kene iki ameh tak tinggal sik, tak jiko engko nek wis dadi ngene bolo. Dadi nek ditunggu iki antrine soalnya akeh nemen, ya wis aku memutuskan untuk tak tinggal sik ngene bolo. Lah dek gini ki aku ya wis samong karo pake meh tak tinggal sik ngono bro. Arep pake ya wis gak apa-apa ngono. Akhire tak tinggal sik. Lah gini ki jalan provinsi ngono bro. Dadi iki nak ngidulke saka omahku barong desane ya. Nah nak ngidul terus nggo pethoke teko Sragen ngono bro. Dadi iki koyo jalan utama ngono iki. Dadi iki nak sebelah Koh Kiwo iki. Nah, Koh Kiwo kini ki nek pasar galeh ngene bolo. Dadi engko cethoke Purwodadi loro ngene bolo. Oke bolo, tunggu vlog selanjutnya.